Kaya ngiyagane wengi kiye jos-jos temen ya. Ya jos pada semangat kabeh. Dasare nyambut gawe nang kene iki apa-apa ke kecukupan. Wah, ora kaya panjenengane bapak sarekum. Biayane kepenakan, sosiale dhuwur. Nyambut gawe urung rampung wis dibayar lunas. Nangka-nangkana bayarane tuli ngenteni rampung nang kene ora. Apike maning nangka-nangkana rokoke 76 nang kene iki Samsu apa ora hebat. Bulane anger nganti yaga kiye wengi kiye kok turu kebangeten. Anger nganti ana yaga sing turu siram karo banyu. Iya. Anger ana sinden sing agi turu slomot karo rokok. Anger dalange turu duwe duit. Karepe bae. Ya ana pundutan lagu sekang sapa tak waca surate. Jaluke lagu kue sambel kemangi dari Bapak Jasmine Isha ke caleg DPRD Kabupaten Banyumas nomor urut 2 dari PDI Perjuangan untuk warga Slatri dan sekitarnya pecinta dan pendemen ki dalang kuku Bayu Aji matur nuwun sambel kemangi. Ngene Mbak Sawitri kon ngadeg spot kaya ngapa ngene ngadeg ya. Yang mengiki sindene jos-jos nemen Kang. Oh, jelas. Mulane regane larang sebabe tegawakna sinden sing super. Super. Ki perawan kabeh ki Sawitri. Nggih. Ki semene ki sinden pira ki diatung? Pira cacahe? 9. Oh, sanga perawan kabeh. Perawan kabeh termasuk Inyong ya perawan. Ya iya perawan. Ki sing pojok dhewek kae ya perawan. Perawan. Perawan wis jebrek. Kaya perawan ning jaman Jepang. Kayak tenadarane prima donane Chandra Birawa. Wah. Yo, sambal kemang ini topi kados napa? Mangga. Thank you.
Enak sih Prim. Ya wong regeng temen peng iki ya iya. Jelas. Ana pengarep-arepane kono arep. Ya mengko semareme nang gara-gara. Dadi arangane selingan ya telu pe cukup. Dadi men ora nugel cerita wis wandi-wandi sing nanggap teganti lakon mbih ora gelem. Dadi pokoke duweni angen-angen pokoke pati-pati nanggap wayang dalange gugun delok lakon. Lahir wisan gening nganti dadi wisuda nang kayangan. Oh, kaya kowe iya. Bulan yang belajar mau bengi nang YouTube antara Gagrag Solo karo Banyumas tek dadek nang siji. Soale anggar cara Banyumas kuwe ana Prabu Ling Sangkara. Lah Ling Sangkarane agi mandan mencret. Dimulane ora tek tok kena. Oh iya tek oplos.
jadi tak campur antarane Banyumas karo Solo. Beda versi ndak apa-apa, yang penting mengko akhir cerita niki pada siap. Sing nembang, sing nom-nom. Tenyong beruk raine sinur kaya ngapa ya? Ini sinur terus sing nom-nom kan pada ngadet. Kereta malamnya ya kena. Malam apa sih kie? Bu malam apa sih kie nganti kelalet? Malam Jumat. Dina satu malam Selasa mbok. Jadi lagunya kereta malam tadi jajal kaya ngapa ini? Betul.
Long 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 long. Adikku subur primen kang sabar bisa genike kena darani nyawa saringan urung mangsane lahir kudu kon lahir ya kabeh mau ke gumantung kekuasaane Gusti sing gawe urip padahal bisa genike digolek patine karo Betara Guru boleh jajal mengkon nasibe para dewa kelebu Prabu Dewa saniki mengko kepriwe tantan kaya ngabang ayo saranane wong yung luho siap betah topo orang golek salah cat niko yen wicara kutu manis more sang sam merengasa sama sama ning manungso sami musikaning balu jagat lu kemana dari kerilikan dari gerutsukan ini kurang aksian musikaning balu jagat ora baen-baen temenan lho kok dadi ana barisane para putra-putra Pandhawa iki sing gawa sapa iki anak Janaka wis akhiring dewasa genah mesti sing gawe-gawe iki Bathara Brahma iki Yeah.
Gewani kileni jajane diwasani tonton si penangku. Ajen-ajenku kuat nadai nak sebuah hidri-hidrian. Sasukan ingar sonalindro soko tunggu mayu Prabu Dewa Srani muningani barisan katuyan dan kocap dinari tonaliko semono Dewa Srani ki meneng le meneng mata cigelak sakyuto ono cahyo midil soko hanggani Prabu Dewa Srani dadek no angin lusu sapra kempo saperangan barisan para putra bendong kami gila katrimandan. Luat nadai asiku gelap sakyo telah sembah dari deran. Akan mati di tangan gundi anak Janoko bisa gini. Ayo baris benar. Ayo benar. Dorong isang gini. Wasenahan mundur. Atos Ndoro Wisanggeni niko jenengane Dewa Srani niku anak Bathara Guru nggih anak Durga niki. Oh dadi kae sing jenengane Dewa Srani mau semal nggih. Kasaktene saset bisa nggulung jagat ning panjenengan boten usah kewanaka.
wisaning geni kang sampun manjing wonten raga panjenengan iku sekelangkung bebayani. Kula kinten para dewa trido swatakno niku setunggal kemawon mboten wonten ingkang wagah nandingi kredane panjenengan. Rambungi Den, mundur. Pas Marta atri mundur. Pandeng lawan mripat pusing kedurungan wisaning agri. Kelakon bubar mawut ki lembing trajang banjir bandang mangsa wuruna. Nah, leres. Leres. Pun rambuke niki salah setunggane utus saming dewa niki. Penyakit niki. Ya mrene, dewa srani gelem anjir ngaku dadi wong lanang tang di ngono wis anggene mrene. Kowe adol patuk kok ning aku. Sanggeni pun kebukti niki. Laih laih bergegeku geku kesatlito meh meh. Dorowi sanggeni mau Semar kepiye? Niki pun kebukti. Boten jere-jere lakon iki kasunyatan. Barang panjenengan niku krido ngetingalaken wisaning geni. Prajurit niku kamigilan bubar mawut kuwi lembing ketrajang banjir bandang saya-saya niku dewa srani. Dewa srani niku mundur. Niku lho dhewe iki kapercayan mundure dewa srani ora wurung mesti bakal wadul kelawan Bathara Guru. Apa kudu tak labrak mangke rumit? Ampun kesoso. Mungsuh kelan dewa niku benten kelan titah ngarsawada. Iya Dimas, wis sanggeni. Sabar sawetara. Iya dikene sabar sawetara. Wis manut dawuh Wasmar Bodronoyo. Banjur aku kudu kepiye Wasmar? Kaya niki kemawon.
ingat sengkulo tumugi wonten mriki niki dasare kula niku mundi dawuh saking Ndoro Sanaka bapak panjenengan. Mila saking menika langkung prayogi sadèrèngipun panjenengan niku minggah wonten ing Bale Marsukundo Manik panggonane Bathara Guru. Nyuwun idi pangestu kalian ingkang Rama Ndoro Sanaka langkung rumiyin. Ayo wis gara kaya ngono aku manut tur dasare aku iki durung ningani wong tuaku iki kaya ngapa wujude mila saking menika monggo Dek dikanteni kalian kula nyuwun idi pangestu lan idi malilah kalian ingkang Rama Ndoro Sanaka langkung rumiyin. Sawetawis ing ajeng kula niku Kantaka Madya Sirna sareng kula eling Purwodhuk Sinuluk kok barisan menika mundur. Wonten dawuh pangandika menapa sinuwun bebayani anak Janaka. Nalika semana Bathara Brahma ki nyemplungaken majeri Kawasandra dimuka kelawan bayi wingi sore. Bayine ora mati malah dadi dewasa. Bareng dewasa duweni tenger jenengane Wisanggeni. Lah kamangka kasektene Wisanggeni senajan to bocah wingi sore ngungkuli aku. Mulane ibarate wong gegawa krasa abot. Lah wong dina saiki aku bakal munggah kono manjaning Bale Marsukundo Manik. Para madya tekaning wasana aku bakal kondo lawan wong tuaku Rama Pikulun Bathara Guru supaya ngadili lakon iki ngger bisa Wisanggeni kudu temekane mati mati. Lara sanget monggo nuwun. Minggah wonten ing Bale Marsukundo Manik. Let's go.
tapi walesku bisa gini. Sambil lintang gumedhep titi sunyo tengah wengi lumrang gandaning puspita Putyanira pun sangat wijawara ambrengan lir suaraning matu pranta manung sungsang manungso sarining tembahan bocah bajang ing mangsa madya laras rinaras gadining kandha kudu madhep kangge kedhepi kena dinawi krama karana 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 nroran panjeneng sing dipenawing tiupa taman candra kirana mentah angalewa pinarbawe surya trisna ugi tanging brahmana kang kemandhaning sing dewi sampun dumugi tengahing dalu dene wonten sabari kandha nari was pawan jeneng wis ngancik goro-goro dedepidem ratri sasrakan
teko bumi pisawatri konon catur samudra panca taru on sat bangunan sabto pandito asto tawang nawa diwa dosa ratu guru-guru apa to tandeni guru-guru jagat wis katon robah sasuruping ngreko gumenti ratri sasuruping ratri ora ana kang sinarita among sang hyang cita resmi kang mijil saka cakrawala merbaweni jagat dadi guru-guru sanes guru-garaning menungsa nanging guru-garaning wayang bumi bengkak gunung bleduk surya candra ilang serote kartika samyambrol geger mring bawono geger ngarsapada bumine gonjang ganjing langite kelap-kelap ana linduwe sedina kaping sewu orek jagati nanging nalika semana kaelokaning jagat jalaran ilang kang guru-guru jemedul bocah bancang sakembaran siji nggo patok sanggup namoni segoro angkala nyekel sadolan nang sanggup nyaponi jagat alam kaya winalik gemah repah lo jinawi jemedul sang yaning repat para marakawan kunjung nebantoran Pancasila
Jaran-jaran cilikan-cilikan ane belok. Jaran-jaran cilikan ane belok. Manggut-manggut kedanan singkani. Alam kariyo sodirna. Alam kariyo kadang jomblak enak. Gomang ini aju enak. Aku enak. Gripping-gripping semarane si jaran kepang. Nenek-nenek si
ora krasa tengah wengi mancine goro-goro garing karo Kang Bawor. Demeng kayang pas banget kok. Nang jam dunia jam loro, heeh. Lah mulane nang lisir sekang Maglarang mau ramane pamit karo Ndara Janaka arep munggah mari kahyangan mbuh arep ngari ngapan yang ora ngerti. Dinteni kabare bae keprimen nggih mengko. Moga-moga mengko ramane tuli kondur, para slamet ora nalangan sewiji apa. Ongkene gedhe cilike Ndara Janaka lagi sungkawa indriya. Darani bingung ya kena, darani bombong ya kena. Bombongnya arep duwe momongan bingungnya ora kesanding karo bojone. Ning ora bojone Ndara Janaka pirang-pirang. Mulane. Mulane sing seneng-seneng sedelak. Damu pikir ngencerna utek. Bombongna rasa. Dawakna umur, ngepenakna awak. Marekna weteng. Api ki kepiye Kang Bawor Banyumasan. Ya arep padhe kaya ngapa tetep nyang Banyumasan kudu nomor 1 menyang dalang Banyumas. Mbok lakon solo-anan-anan tak lakonan nang nyung ya mesti Banyumasan. Kuwi angel tuli nang kono, pakem solo didadekna Banyumas tuli angel. Kudune kudu bisa metang metung. Heeh, mulane. Dadi ki Banyumasan koplos karo solo wayangan. Salah papane men mahir ora mboseni. Paling angel tuli anger mayang keprecarane ora mboseni, didolon ya dideleng ya ketone. Nyeneng namari ngati ditutna critane ya kepenak dadi sing nonton kuwi padha ngenteni ki mengko wis anggen iki dadi dewa apa. Apa dewa apa, apa dewa apa ya mengko ditonton dewek. Pada baik kalau lakon gendereh kencono kenapa kok antasena bisane tangane keplek ya ana maning lakon Sri Pancasena anak Wergudara sing nomor 5 ya ana kabeh kon Banyumas lha panjenengan ngesuk lakon Angling Dharma sinetron wong anggen didelusur-delusuri Angling Dharma ya turunane Janaka ning sing wis kaping 24 paribasane. Wong ngene Malwapati kuwi gemen-gemen negara mamenang negarane gemien Yuwastina. Yuwastina sejatine negara Ngastina. Dadi ketungane turunane Janaka ning wis pindah wayang ora nganggo wayang pula. Nganggone wayang mati. Ya dadi raine kirae semi wong ku ana wis ajak wate beres.